Sendang gong panggonane isa alami tok redepen. Ana sendang sing diumeti gunung lan alas. Ana gua ing sajroning gunung iku. Ing jero gua urip 5 tawon, yaiku Bima, Valdi, Mela, Ajeng lan Wildan. 5 tahun mau urip rukun. Kabeh tahun mau sregep nandur wiwitan ing alas kasebut. Kita yaiku prajurit-tawan. Bengake kelima tahun mau meh barengan. Kara kuwi tansah diucapake nalika metu saka sarang. Enteni, bengake Ajeng Siragil iku tansah keri oleh tangi turu. Ayo cepat, jawabe Wildan menehi instruksi. Iya, tugas awak dhewe isa akeh lho kudu cepet. Tambahe Valdi. Iya sabar tak aku sing ngantuk iki lho. Tambahe Ajeng maneh. Bima enggal bali mlebu ing jero gua. Dheweke langsung nyeret Ajeng saka panggonan turune. Dina iki kita arep nandur apa sing jadi tandur. Pokoke sing bisa dadi akeh dadi endah. Jenenge Mela sinambi terus diper ngomongin sendang. Aja bisa tandur, tangi yang ditamon saute Wildan. Tanduran untuk disitaman terus sampe dino. Tambahnya Mela. Sak tekane ing pinggir sendang tawon-tawon mau jumplak banget. Ternyata akeh uwuh blasah sakjroning sendang. Uga sak kiwa tengene sendang. Hoi, sapa sing buang uwuh sembarang iki? Bengake Bima, kabeh matane tawon-tawon mau tumbuh ing sendang. Kalima tawon mau nasu banget. Dalem uwuh iku. Banjur kepriye penake padalune Ajeng minangka ketua prajurit tawon. Wildan nyuwun supaya kabeh nginceng menawa ana sing konangan buang uwuh sembarangan. Para prajurit tawon iku ora ana maneh kang wani buang uwuh sendang gong. Uga sakiwa tengene gua, gunung lan alas.